Sing hati-hati. Mekaten nyutambang berkah pangestu yo. Ora kepenak rasane ngatiku jalaran. Sak pungkurku saka negara kidul iki mau gembruduk. Kowe aja kaget, aja gumunan, aja kagetan. Yen to kowe nyumurupi kahanan sing sajek urip kowe urung tau mrangguli. Menawi kula menika sampun napal menungso wujud menapa kemawon. Ya, aku percaya yen Anoman. Kuwi kawruhmu wis akeh, nanging kaya Setyaki Antarja Gatotkaca lan liya-liyane. Iki mengko mesti kaget. Inggih. Mula sing ati-ati. Yen ana kahanan kaya ngono kuwi cetha yen to serayan Ngastina, ndang tandang ana, bendang tumuli rampung pakaryani. Ngifaken dawuh Paduka Sinuwun. Mangkah anggro terus sumbar lendo bumi gonjing kumaludha kuntur eto mokan boni diumendak penyuku mambang tusang wit nutat koro pentelang le nyawang kaya ora tau urung menungso jelalatan mripate bae kepopo aku ya perkara kowe tak sawang kowe cerik ora dadi ngopone mbok aja nyogok lambe ngono lho sia-sia Gus sapa kowe? Luwih dhisik ngaku wae perjure saka ngendi nyala wadirakumu. Ya, dalan rupak lumo kedhisikan. Perjurit Tawang Limengan. Aku abdi kinasih Tawang Limengan kekeset ratu Gustiku Prabu Godha Mangkara. Petakon kang dadi jenengku aku Patih Subandara aran. Sapa kowe? Satrio Sumala Bumi Raden Arya Setyaki. Setyaki. Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Kowe sing mandhegani para nom-noman sing padha makarya iki. Ora tedheng aling-aling dasar mengkono. Apa ora mbok pikir kanthi meneng ora mbok pitung kanthi ganep. Yen to Pandhawa Bendong Bengawan Serayu iki gawe kapitunan negara Ngastina. Yen pancen gawe kapitunane wong Astina. Keneng apa dapurmu melu cawe-cawe Ngastina iku apa Kurawa itu mandang gawe apa kok ora wani maju mrene aja kowe sing maju iki ora ana sambung rapete karo kowe mundhak klera-kleru kakean musuh mundura lho kowe mundurke karo aku sing mbok ndelke apamu awakmu kuru dedekmu mung sekilan lagi gede aku dhuwur aku ngrangsang omong seteko cangklaan kowe Dian
Gocok